no isi ati opo tenan no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono site kuatir crita iki bakal apik kaukir yakin aku tenanan sumpahing janji ilokune tes tenan kurang ku
sisaning uripku. Wis tak coba nguatke ati nampa kasunyatan iki. Nadyan peri rasane aku kudu sadar diri. Biyen kowe ninggal lunga tanpa
pengin liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu.
tak